Yuwaginah saben dina uripe bingung, ngrasakake kahanan urip sebab sarwa kekurangan. Kamangka negara uga ngetokake sumbangan kanggo rakyate, ananging dheweke mesti kliwatan ora tau entuk sumbangan. Lah ya Gusti, urip kok diganjar mengkene ujiane. Wong-wong do ngandhakake duit yat-yatan yun-yunan. Nah, awak dhewe iki kanggo mangan wae kok. Ya nek ora tetek nganti gawe anjep kabeh kok ya ora iso mangan. Piye ya? Entuk mung sak emplokan tok. Piye urip kaya ngene kebangetan tenan ya. Yuwaginah katon ngresula banget. Nanging sakjroning ngresula Yuwaginah dikagetake ana tekane tamu sing lagi njaluk-njaluk utawa ngemis. Budhe, kula nyuwun budhe, kula nyuwun sedekah budhe. Kula seminggu nika mboten madan, budhe, kula nyuwun sedekah nggih budhe. Omongane tamu mau katon melasake. Alah Kang, aku kok bingung iki. Ora duwe apa-apa. Ngene iki engko sing tak pangan iki mengko apa wae aku ora duwe ya Kang. Tenan ngapurane tenan ya Kang. Kono lho sing omahe tingkat makrung-makrung njaluk kono ya Kang, aku ora duwe apa-apa Kang. Wangsulane Yuwaginah karo nyawang tamu mau nganti ora kedhuwet mripate. Oh ngaten budhe, nggih pun. Kula nyuwun toya pethak mawon budhe segelas kangge nelesi garakane kula nggih budhe. Tamu mau njaluk banyu putih kanggo ngombe. Oh ngono ya Kang, ya enteni sedherek ya Kang, tak jupukake ya Kang. Wis banyu putih lara apa-apa aku ya. Mulai esok mau yo ora mangan Kang, mulai ayo ora mangan Kang, tak jupukno Kang tenis delok ya Kang. Yuwaginah mlebu ning pawon terus nyeduk banyu ning gentong nganggo siwur. Kaget Yuwaginah bareng arep njumuk banyu ning gentong dumadakan ana cemplorot sakjroning gentong. Nanging Yuwaginah orang gagas hamung njupukake banyu kanggo ngombe tamune mau. Bareng tekan njaba Yuwaginah uga kaguet. Tamu mau wis ora ana, mbuh ning ndi lungane, mbuh ning ndi parane. Yuwaginah lingak-linguk goleki tamu mau nanging ora nemokake. Banjur Yuwaginah mlebu maneh niliki gentong sing katon cemplorot mau. Jumblak kaget meneh Yuwaginah kaya ora percaya. Gentong mau ora ana banyune, anane mung kebuak emas katon kuning tremomong. Emas kebuak sak gentong akeh. Gusti matur nuwun Gusti, jenengan tetulung ingkang boten dipun sangka Gusti lho. Gentong semene kok isine emas kabeh. Iki teko ndi Gusti? Wah, matur suwun Gusti. Waduh iki aku dadi wong sugih. Iki bakal dadi wong ayu nah aku. Rondo-rondo lah cepet payu iki lho gentong semene kok isine emas Gusti. Matur nuwun nggih Gusti, matur nuwun nggih Gusti. Saking bungahe Yuwaginah, mula sing gawe urip kuwi wenang gawe bungah susahing marang kawulane. Aja susah yen lagi diganjar ora duwe lan aja bungah yen diganjar lagi duwe.